Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك وضع عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا وعلى لك من الشهيد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Surah Alam Nashrah Makkiyatun Samanu ayatin. Utawi surat Alam Nashrah iku bangsa Mekah temurune tegese temurun saderenge Kanjeng Nabi hijrah. Samanu ayatin tunggale wonten 8 ayat. 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah apa ta durung bimbarake ingsun Allah laka marang seliramu Muhammad sadraka ing dadamu sing dimaksud atimu. Muhammad wis mbok akui apa durung atimu dadi jembar padang sebab diangkat dadi nabi lan rasul nampa wahyu pirang-pirang kanggo nuduhake seliramu mimpin umat.
Kanjeng Nabi nanggapi, nggih Gusti, sampun padhang jembar dadaku, istilahé lapang dadaku. Saiki maksud atine padhang tentram, diangkat dadi nabi, diutus dening Gusti Allah, diparingi wahyu. Lajeng Nabi saged mimpin masyarakat. Nomor 1. Nomor 2, wa wada'na angka wizrak, ngilangake ingsun, nglebur ingsun angka sangka seliramu Muhammad wizraka ing dosamu, alladzi angkodo kang ngebot-ngeboti apa dosa, zahraka ing degermu, dosa-dosamu tak apura, dosa sing kliwat, dosa sing arep teka. Iki Kanjeng Nabi niku maksum direksa sangka nglakoni dosa. Istilahe diapura. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dosa sing kliwat diapura, dosa sing arep teka ya diapura. Wonten ing kalimat menika sok bingungake. Nek dosa sing kliwat diapura, kathah sing paham nglakoni dosa terus diapura. Lah dosa sing arep teka kok diapura niku dispundi? Ini perlu keterangan. Dosa sing arep teka diapura niku maksude upamane kedarung kepengin nglakoni dosa, delalah ana petunjuk lan hidayah, iku rak kena mbok lakoni, akhire mboten nglampahi. Niku nglebur dosa sing arep teka. Sebab wong durung dilakoni kok diapura. Pengertiane meh nglakoni dak sida. Sebab ana pituduh lan hidayah. Ini Kanjeng Nabi khusus ini. Kanggone umat Islam nggih wonten hikmah lan asrore poso dina Arafah. Wong sing diparingi hidayah do gelem poso dina Arafah niku diterangake teng hadis diapura dosane 2 taun. Setahun sing wis kliwat, setahun sing arep teka. Timbul pertanyaan, nek setahun sing wis kliwat diapura, maklum, pantes lan paham. Setahun sing durung dilakoni kok diapura iku dis pundi? Tegese delalah angger arep nglakoni dosa ana peringatan. Kedarung boten nglampahi. Niku pengertiane diapura dosa sing arep teka. Wa rafa'na laka dzikrak, lan ngangkat ngluhurake ingsun Allah laka marang seliramu Muhammad, dzikraka ing sebutan namamu Muhammad, namamu tak angkat, tak dhuwurake.
sehingga saben-saben ana namaku diiringi namamu. Namane Kanjeng Nabi selalu mengiringi namane Gusti Allah. Ki maksudnya diangkat, dirafa. Saged sampean pelajari. Nalika azan, nalika qomat, nalika tahiyat, nalika khutbah. Niku namane Kanjeng Nabi selalu disebut jejer namane Gusti Allah. Tiang azan ana asyhadu alla ilaha illallah diwaca ping pindho, terus asyhadu anna Muhammadar Rasulullah diwaca ping pindho. Nek ngene kamat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong-wong nek syahadat tahiyat maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek nuju khutbah Jumat, khutbah hari raya nggih maca syahadat loro. Iki maksudnya wa rafa'na laka dzikrak. Nama Nabi disebut. Padahal nabi-nabi liyane ora ana azan asyhadu anna Ibrahim Rasulullah ka ana. Asyhadu anna Adama Rasulullah boten enten ya. Niki sing ana wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, terus ngemutake kanggone kita umat Islam sak donya. Uripe nang donya diterangake rekoso. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Demi sayekti nitake ingsun ing manusia tak ditake nang ngene rekoso. Kangelan. Tapi ana untunge. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri mongko satemene iku sartane kangelan rekoso. Yusran apa gampang, kepenak. Engko bar rekoso ana penake. Dibaleni maneh inna ma'al usri yusra, satemene iku sartane angel, yusran apa gampang. Dadi kita umat ngrasakake niki. Angger ana kangelan, ana sing gampang. Antarane kangelan karo gampang akeh gampang. Mulane bahasane Quran al-usri digawe isim makrifat. Sing yusra digawe isim nakirah. Berarti sing angel siji, sing gampang double. Jadi urip kula jenengan teng donya niki digawe rekoso tapi rekasane karo kepenake akeh kepenake. Cuma kebangetan manusiane diparingi waras nganti tahun-tahunan lara lagi seminggu gegere rak mekakat. Ya, mbut gawe untung bendina. Rugi sedina gegere rak mekakat gimana so. Jadi antarane untung karo rugi sampean takoke wong sing dodol-dodol. Akeh untunge. Ngono iku nek nuju rugi sepisan gegere nani kanca-kanca dikandhani. Tapi untung bolak-balik ra tau kandha. Inna ma'al usri yusra. Jadi ana rekosane tapi akeh kepenake. Sampan
titi dhewe awake sampean waras karo lara akeh ndi akeh warase tapi lara sedhela gegere rak mekakat sampean sandalan tetep sandalan tahu ilang sandal sampean ilang karo sing ora ilang akeh ndi suwe ndi suwe ring ora ilang tapi ilang lagi siji ae gegere rak mekakat Kanjeng Nabi mimpin dateng kita nek bunga seneng angger wong dikandhani nek susah prihatin dimpet dhewe niki Kanjeng Nabi nate mboten dahar mboten enten daharan sing halal 3 dina 3 bengi Kanjeng Nabi mendel mawon wa ya'sibu ala batnihil hajara minal ju'i Kanjeng Nabi nyundhut watu diseleke teng madarane diblubet kare bengkunge ben madarane ketara ageng ben ora konangan nek ngeleh seminggu wa ya'sibu ala batnihil hajara minal ju'i wa qad utiya mafatihal khazainil aw padahal Kanjeng Nabi niku pun ditari bolak-balik ana gunung diliwati Kanjeng Nabi gununge ngomong Kanjeng Nabi mbok nggih kula sampean sabda dadi mas mangke kangge uripe panjenengan faaba ora kersa Kanjeng Nabi lha iku upamane wong Islam saiki Gunung Maria ngomong piye pamane aku jadi mas masjid sak Jumatan nggih ngono ya Kanjeng Nabi mboten purun waqad utiya mafatihal khazainil ardiyah wa rawadathul jibalu bi annahu kan yaban fa'aka gunung-gunung jo ngomong bi antakuna lahu zahaban piye pamane gunung-gunung dadi emas kangge Kanjeng Nabi fa'aba Kanjeng Nabi mboten kersa jadi jelase manusia urip nang donya digawe macam loro kadang kangelan kadang gampang ning antarane gampang lan kangelan kathah gampange mangan karo rak mangan kerep le mangan untung karo rugi kerep untung niki fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab fa iza faragta mongko tekalane rampung sira Muhammad nek salat wis rampung fansab mongko ngangelno sira tegese wiridan berdoa dadi nek bar salat aja lamcring bar salam plencing aja lah niki ana sing maknani lucu fa iza faragta mongko tekalane wis rampung sira Muhammad wis rampung salate fansab ngadeg sira aja wiridan ana sing maknane ngono lucu niku ya nek bar salat aja plencing malah wiridan maca donga-donga senengane nyuwun selamat diwarai donga selamat iki manusa nek bar salat istighfar ping 3 mbok menawa sakjerone salat mau ana hal sing kurang bener astaghfirullahalazim
li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat. Terus ngalem bener ring Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Diwaca engko maca nyuwun selamat. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam. Sak terus nika nyuwun selamat. Fa ila faragta fansab. Aja keliru tiru sing maknane nek bar salat ngadeg lapo iki. Niku nganggo dalil niki. Fansab dimaknani ngadeg. Malah ana kula rumiyin tahun pinten nika kira-kira 40 tahun yang lalu. Kula Jumatan tengene daerah Solo. Jumatan teng daerah Solo niku lucu. Ba'da salam imame nggawa pentong sing dawiri dan digebuki. Niku wonten. Nganggo dalil nang Quran fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard. Nek rampung salat Jumat ngadeg kambut gawe. Fantashiru niku perintah wenang, ora wajib. Kowe mergo iku diklabenge karo sadurunge. Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Nek krungu adzan Jumat dodolan langsung marani tempat Jumatan. Wazarul bai' tinggalan dodolan. Hukume dodolan kanggo wong sing wajib Jumatan kok dodolan akad-akate diane ora sah. Ana sing nerangake namung haram, ana sing nerangake nganti ora sah. Fa idza qutiyatis sholatu nek wis rampung salate niku fantasiru kena mbut gawe neh ngono. Kena ngadeg terus gawe. Mboten kok wajib niku. Al amru ba'dan nahyi lil ibahah. Nek ana dawuh amar badane larangan, amar mau wenang. Contone bapak nglarang anak esuk-esuk jam 6 anak njaluk tuku es. Bapake ngendika, aja tuku es. Aja tuku es. Ora bareng. Mergo nek esuk-esuk sok nimbulake penyakit. Barang wis jam 09.00 wis rada awan ana es. Wis kana tuku wae. Niku mboten wajib. Ya saiki tuku kena. Agar ana dawuh amar tumiba badane nahi niku amar il ibahah. Ora wajib. Iku tau nang Solo. Kula keguyu sampean kira paham aku wonge nggawa pentung. Aku dipentung ya lah. Agar aku dipentung kok ndek gede tak pentung. Napa? Amare ora amar wajib. Amar wenang mergo asale ana dawuh nek azan Jumat mlayu ring masjid aja dodolan. Engko nek wis salat kena dodolan ngono. Ora kanggo nek bar salat wajib dodolan ora ngono apa ngono. Alhamdulillah sakniki pun boten enten. Kedah wonten sing ngelingke niku. Ya. Kaya niki fa iza faraghta fansab nek bar salat ngadeg. Aja wiridan lucu, aja wiridan kok lucu. Elik.
aja wiridan. Wong wiridan iki mulangane Kanjeng Nabi. Kon maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33. Terus zikir sing panjang siji dadi genep 100.